Pamirsa, salah setunggaling jujukan wisata ing Kulon Progo ingkang gadah sesawangan alam ingkang mirunggan jemenika tebing kayangan. Ing papan menika para pelancong saged mirsani sesawangan alam lepen ing sak ngandaping tebing. Ngendangi jujukan wisata ing lalatan Ngayogyakarta kados mboten wonten telasipun. Wonten kemawon spot-spot ingkang wajib dipun datengi kangge nambah koleksi foto menapa dene pengalaman. Salah setunggaling papan wisata ingkang ampun ngantos kata lumpeng menawi ngepasi nindakaken wisata ing Ngayogyakarta inggih menika Dam Kayangan. Dam Kayangan dumunung ing Kalurahan Pendawarejo Ngirimulyo Kulon Progo. Ing papan menika para pelancong saged amirsani sesawangan alam ingkang indah tur edipeni. Dipun tambah ilining toya ing sak ngendaping tebing saya ndamel sesawanganipun neng semaken. Ing papan menika para pelancong ugi saged mirsani setunggaling grojogan toya saking dam ingkang dipun bangun dening pamerintah. Grojogan ingkang inggilipun utawis sekawan meteran menika saya ndamel swasana langkung neng semaken. Saking ilining toya grojogan menika saged dipun mirengaken swantenan toya ingkang mili lan nabrak selo ing ngandhapipun. Ing sak ngandhaping grojogan menika kadangkala dipun umpangataken dening warga masyarakat ing sak kiwa tengening laladan. Saperlu nindakaken karemenanipun utawi hobi inggih menika mancing. Ing sak tengahing lepen kayangan menika ugi kathah wontenipun selo-selo ingkang saged dipun mupangataken kangge nindakaken swapoto ngepasi toyanipun boten ageng. Ing siring kilen saking dam para pelancong ugi saged mirsani wontenipun belik ing wanci-wanci tinamtu papan menika dipun mupangataken kangge nindakaken krita budaya dening warga masyarakat. Mlebet ing papan wisata menika tasih lelahanan. Para pelancong cekap bayar parkir kemawon 2000 kangge tetumpaan pit motor, 3000 kangge mobil lan 12000 kangge tetumpaan minibus ingkang ukuranipun rati ageng. Menawi panjenengan luwe ing papan menika ugi sampun cumawis wontenipun wandedaran utawi restoran. Widi lan Arif Yuda Asung Palapuran.